jamane iso maca nanging padha ora cetha wis teko jamane pinter tutur nanging kelakuane gladur iku pertanda jamane wis tuwa manusa sing padha sembrono seneng gampang pretahe agama mergo dheweke kegeden rumangsa wis teko jamane dawuhe guru nanging ora digugu wis teko jamane akeh anak ning wani karo wong tuwa sira manusa padha ngerti ya bubare donya ora kena disangka mergo urip ora cukup ning donya mula kudu tetep eling lan waspada jamane akeh masjid apik ning kurang isine wis teko jamane akeh anak ning bingung sapa bapake sira manusa padha ngerti ya bubare donya ora kena disangka mergo urip ora cukup ning donya mula kudu tetep eling lan waspada jamane iso maca nanging padha ora cetha wis teko jamane pinter tutur nanging kelakuane gladur iku pertanda jamane wis tuwa akeh manusa sing padha sembrono seneng gampang pretahe agama mergo dheweke kegeden rumangsa wis teko jamane dawuhe guru nanging ora digugu wis teko jamane akeh anak sing wani karo wong tuwa sira manusa padha ngerti ya bubare donya ora kena disangka mergo urip ora cukup ning donya mula kudu tetep eling lan waspada jamane akeh anak ning bingung sapa bapake sira manusa padha ngerti ya bubare donya ora kena disangka mergo urip ora cukup ning donya
mula kudu tetep eling lan waspada. Sallu ala Nabi Muhammad.